Assalamualaikum Lur. Ketemu maneh ambek Kartolo CS. Nok cerita judule Yu Maryam oleh Jodoh. Dek cerita iki ana bintang tamu Cak Karjo ACDC. Sopo iku? Dheweke iku pelawak lawas lanang asli. Tapi iso merano wedok. Kadang Tante Sun, kadang Yu Maryam. Ceritane Kartolo ambek Yu Maryam mari ngidung terus ketekan Munawar. Sak marine Yu Maryam lunga, Munawar njaluk bantuan Kartolo golekno jodoh. Terus Kartolo ngatur siasat. Ya apa siasate? Rungokno ya Lur. Ngene lho ya. Apa? Jeneng peno kok gak mesti sih. Kadang-kadang ana sing ngarani Tante Sun, ana sing ngarani Maryam, wong jenenge Karjo ngono arek. Maryam barang. Ngomong aja kaya ngono ya. Jeneng aku gawe jenenge sapa ae oleh sing Tante Sun, sing Maryam. Jenenge kan gak ngandung alkohol kan. Lah apa jeneng kok ngandung alkohol iku? Sak temene ngene, mulane aku mau nguber-nguber awakmu. Waduh tangan iki wong Cikalen to. Lho bener aku iki delokane tanganku kaya ngene lho, sing penting kan kualitas masih nyeneng. Ta. Apa? Tak takoni. Iya. Peno ngomong jare nguber-nguber aku. Peno iku herder ta ya apa nguber-nguber? Aja kaya ngono. Awakmu gak ngrumangsani kok apa sih marai. Waduh. Lambene dipencuk, nggo tambah tak tampek ke parut kene wis. Wingi ditampek durung waras saiki kok tampek meneh. Lho, jare mindokno. Ngene lho, yuk ya. Aja nyeluk yo apa. Oh iya, Mbah, ngene Mbah ya. Mbah dengkulmu ngono. Lah ngene lho, kok iso swara gedhe ku biyen asale wong wedok kok suarane gedhe ku ya apa kaitane? Awakmu aja maido ya. Iya. Mulane aku suaraku gedhe iki biyen aku asal lak sinden lho. Oh, sing Oh, jare sing tau nyinden kebiyokan klopo iku ta? Lah sik tanggapan ono nganjuk kono iku. Asale ya apa kok iso ngene biyen? Aku asal apa sih wong asale agora kaya ngene. Oh, kepengin enak suarane. Suaraku iso kepengin enak. Iya. Jadi kanca-kanca iku ngene, saiki ngene lho Jo kok. Lho. Saiki ngene lho Yam jare ngono. Awakmu nek kepengin suaramu enak gora jare ngono. Terus Lah wis tak lakoni gora lho. gora apa ya? Gora sing apik apa sih apik? Yo biasanya cendil. Lho karepe kanca-kanca yang ngono ngandani jare iku lho nguntalo cendil. Lah ya bareng ngono ya apa? Bareng tak untal duduk cendil ya. Apa? Tekek. Apa nih suaraku malah glorok-glorok kaya ngene. Oh, dadi ana jalarane ta iku biyen. Oh iya. Waduh, apa macake saiki wis luwih maju maneh ya. Lho aja kaya ngono. Sing kiwa iki ketok Viva udah Viva. Ngene pipiku sing kiwa. Iya, sing tengen Maya. Iya. Lho sing tengah iki aspal iki sing bener. Sing tengah iki sing bener aspal iki. Sing kiwa Maya kiwa Viva sing tengah aspal. Iya. Kare enak jokono spurto mbok apa. Nang slenderen kene cek dadi embong tak puancal dadamu pisan kon. Lah yo. Omonganmu sing enak kon gak ngerti nek disayangi wong iki apa lho. Aku ngene lho, mulane aku iki sak temene ngejar-ngejar awakmu kepingin apa sih nek pada umume ya. Iya. Nek wong seneng karo wong arek isik di bawah umur. Iya. Misalnya aku mbak awakmu kan jauh usiane kan. Iya sih. Bumi di antara langit. Bumi di antara langit ya. Iya. Nek awakmu kepingin apa tak tukono, kepingin njaluk kali tak tukono kali. Oh iya, ditembung marno ge kelelep wong loro ya. Kan gak apa-apa. Sita, wong wis kewut yo kakean pola apa. Kewut tuh apa sih kewut? Tuwek. Lu masih kewut tapi nek tahes apa? Tahes. Kowe iki Malangan ta ngajak Malangan ta iki? Lho senajan wis kewut lho. Awak dhewe kan delokane kan sik tahes ta. Iya. Tapi kan komes. Iya semok. Lah kan komes kan ngono kan. Waduh kelambine abang lek teko doan koyo kemamang. Enak omong. Iki matos njahitno arek. Waduh seweke. Seweke diwiru lho kidekan brodol. Wirune rusak lho. Apane yang mari diober-ober? Uber apa? Asu papat.
Omong-omong sing enak kan. Lah lek wong wedok ngene iki lho ya apa? Lah lek tuku tempat tidur ukuran ya apa iki? Lho gak mesti wong aku tempat tidur kata tak turone kok. Lho, lah iki apa? Ngaku nek bengi kan jaga. Omong-omong sing enak. Jaga malam. Peno wong wedok kok jaga iku ya apa karepe? Sing dadi masa jagane ta? Apane? Lak klilinge. Walah, keliling nandi monggo ngono sih paling-paling keliling kampung. Upamane ana wong gerusuh. Lho, tanggung jawab pundi kampung saiki ana maling. Gak ono sajak aku ono kono. Apa sebabnya kok gak ono maling? Sebabe sing maling biyen ya aku. Wah, lha iki apa dirusu-rusu dhewe iku? Gak terus apane. Lek peno kepengin munggah derajat nggih nggon kono pilihan bayan, gelem tadi bayan. Ngomong kamu sing enak. Kon isih durung percaya aku nek wis diresmekno lho. Lho, diresmekno ya apa? Wis diresmekno diwedokno aku iki. Pokok wedok siyok ya wisan. Wis wedok iya lho wis aku iki. Wah, ono rebuese ta? Lho ya apa? Gak ono rebuese tapi STNK ono kono. Lulu gelangan akar. Lho anggap iki gelang akar. Iku wong wedok tawarok iki rek. Wis ta, awakmu aja ate nyacat-nyacat. Sing Iya. penting iku aja kok anu onderdile awakku omong. Wis sembarang aku iki wis komplit kon njaluk apa sih ta? Waduh, apa sih ndok mau apa sih? Coba sepeda duwe? Sepeda motor komplit. Sak jeep 4, truk 8 kon. Tapi gak ono bane apa. Ya kuwi dolen nang gadukan kono besi tua iku isan. Lah ya nglumpukno besi tua aku iki lho. Ya apa sih yuk karepene iku yuk jane ngono yuk. Ngene lho aku mencak-mencuk lambemu. Malah sing medok ya awakmu arek kono. Sak temene ngene ya. Iya. Aku iki biyen ya. Wong aku iki dadi rondo iki apa? Mulai zaman Jepang nganti saiki lho. Oh, pegatane gurga ta biyen. Omonganmu sing enak. Lah Biyen lho bojoku sik zamane sik awarahum. wah. Apa warahum iki? Bojone wis mati kan awarahum. Oh, almarhum. Oh ya, aluminium. Mar Hum. almarhum. Album. Gak iso aku ngomong Lah, sing almarhum. lho, lah iki. Ya keperusut. Wah. Ya, Waduh iki mang numpak apa ini? numpak sapi rene. Lah apa numpak sapi ku? Ngomonganmu ya iku mangko lho, masa aku numpak mobil Oh, sing iku mobil iki mang, cet putih mang. cat putih duduk iku mang lah. Oh, sing cet abang. Cet abang apa sapine, Pak? Ngomong kamu. Oh, sing gak ono cete mang ta? Heeh. Oh, sing balak-balik nyurung ae. Mang. Ya mulane tanganku pereng kabeh ya balak-balik benakno ndredil kon niku. Jangan iki tuku prauto, lek pancen dhuwit penake tuku prauto, kok gampang tak lakono dhewe. Wis ta, sanggup aku tuku prauto oleh petang dina wis boleh dadi cikar maneh. Kon ngomonganmu kok prauto dadi cikar maneh kon niku. Ya puret. Wah, Ki ngene, dagang aku lan akeh aku. peno iki dagang opo ae? Lho komplit ya omahku bekas apa gak ono iki. Woi, gombal opo ae gak ono ya. Lha iku nek gak dinas gombal ono omah kabeh. Ngomonganmu anggap bagian perbambungan ya. Opo ayo anu dagang semongko? Semongko biyen aku wis rugi. Apel. Apel wis gak tau tak lakoni. Rugi ya? Rugi kulak sapi barang. Sapi ya rugi. Sapi kok supi. Sapi kulakku nang kriyan lho anggitmu. Oh, sapi apa iku? Oh, sapi macem-macem ya, sapi presi ya. Oh, jare tak uber-uberan barek sapi perkara apa iku? Kalau tak uber ya apa wong swapine tak uber tak saut tampare pedhot. Lho saking gedene sapi. Gedene sapi tak uber tak saut buntute ya pedhot. Lah terus ya apa? Aku mbok sapi kok metel. Lah apa? Alah. Sikun ya. Posisi kun ya si NZan. Sing penting lak ngempakno. Oh, aja kaya ngono. Ya iku anu, dagang-dagang anu ngono sih ana ngono. Kaset-kaset. Kaset komplit. Oh, tip-tip ya ono. Tip ono. Radio Iku radio amfibi apa? Berbayar ta? Apa iki iku? Ampli player. Komplit aku. Oh, tapi aku iya. saiki gak dagang iku lho. Soale aku wis rugi akeh. Soale ya awak perbuat aku dhewe. Saiki aku mau kirim-kirim dagangan nggih anu perusahaan betting. Betting. Wingi kirim nang gone Lampung. Piro ya? Siji. Ayo nang Lampung. Nang Lampung kirim siji. Titip Mang Sito. Nang Lampung kirim siji gaya apa?
Age nyujeni anakmu. Wah, paling gak nang Lampung yo sak kapal paling. Ya. Mestine ngono. Lah sak mono kae ku sing nandangi sapa sing ngerjakno? Yo tak tandangi dhewe yo metok pring dhewe. Wong aku iki macem-macem kok yo ngraji yo. Awakmu nek rono ta iso tak geraji iso ngono. Wah, ngene lho yuk yo wis wong nyambut gawe gak ono eleke. Yo, pokoke gak pek pinek barange pinek. Oh, barange wong. Barange wong iya. Nyambut gawe sakanane yo. Pokok yang halal. Ngene lho upama ana wong lanang ngarepno ngono ya, Bu. Lho aku yo siap ae lho. Lah siape bareng begegek ya mundur wong lanang. Kaget ditotol ya apa? Durung ngerti kok apa. Apa? Lho wong lanang. Oh, masih tuwa bayangan lawas ya. Lho, anggitmu ya. Oh. Onderdil sih. Iya. Lah dicetno maneh apa timbang bulak ngene? Ngawur kon tambah ngenyek men kok. Tapi menungso lah apa dicetno kaya mobil nglontok iku. Kono mlayu kuat ngene. Lho mlayu kuat sih. Mlayu? Upama mlayu 1 kilo kuat. Kuat. Upama 2 kilo? Kuat loh. 10 kilo? Mati. Lah kok mati? Lho, wong iki langganan lawas kok gak eling ya apa sih? Mati temen kon. Ngancam patiku ta awakmu. Apa sih? Sak temene ngene, mbok wong duwe perasaan ya. Wong jenenge awakmu iki wong lanang, nek ana wong wedok ngejar-ngejar iki kudu ngekeki ati lah awakmu. Lho, ngekeki ati peno. Aku bendino mangan ndase gere dadak ngekeki ati. Wong buntute durung ngono. Goblok teko kandungan awak. Sing maksude ngekeki ati awakmu duwe perasaan, mbok sekali-kali awak dhewe iki dirayu ta apa. Oh, lek dirayu gak ono ngarepe wong ngene. Wis marai gak serem. Nduk burine gedokan ae. Mari ngrayu diselentikno jaran. Ngomong-ngomong sing enak jamane arek waru iki kok. Ono mosok karo aku kok padano karo iku ya enggak. Lho. Iki lho ono. Apa? Koncoku. Iya. Arek tandes. Dek isih sanggup anu. Sanggup apa? Sanggup nandangi. Iya. Wah, nek dek ana kesanggupan aku bersedia loh. Tapi aja dicosi dhisik. Wis dilambangi, digambari ae. Gambar-gambar Semar ta lembuk ngono lho dhisik. Lho enggak maksudku nek dhewek pancene duwe tujuan temenan karo aku wis ta. Pokoke aku digawe apik gelem ae lho. Apa mau dioret-oret? Nah, dioret-oret ya tak pancal temen. Kok tak siapno terbelon. Oh, halo lah iku apa? Lho, Tante Sun. Lho, ning Mariam. Iya. Wis suwe. Wis suwe karo emang karo. Kan iki ya apa ya perkara? Apa? Tangga mali rame-rame. Ono apa? Ya apa sak kampung kabeh padha geger sing rumah tangga. Perkara apa? Ya apa? Wong bojone digawa iki. Lho, bojone sapa? Ya Yujah, Yuni, Yutarmi. Si lanang gak dientekno bekakas iki. Ngomong-ngomong sing enak ya. Nek tak duwiti untumu tambah entek gak karo-karuan kok. Golek metu butone susah wong lur iki. Gak kuat nyekel iki wong kalah kebo ngamuk lek iki. Peno tak kandhani ya lho. Padha karo wong biasae hobine petik utawa manuk begutut. Lak roh ciri khas dhewe-dhewe. Iya. Masih aku yang ngono nek nyanget wong ngerti ya. Oh, nek Mariam iki apa cirine? Lho, cirine delok ta. Apa? Nek kencete Bambang. Iku mau ngemangan nek gak dibedil hansip gak gelem leren lho. Oh, doyan mangan ta? Iya. Lah wae tambah lemu aja nih. Kok wong mangan sego masuk adik kencet barang sih. Sikil ora kanggo ukuran, Cak. Apa? Sing penting iku lah wong kaya sikilku senajan gedhe wong pancen ahli olahraga. Iya. Oh iya, wong wedok saiki ya akeh sing olahraga lho. Oh iya senam iku. Wingi ku aku sepak bola. Lho temenan. Pertandingan sepak bola. Enggak ngerti wong tepuk tangan kaya ngono iku. Oh, perkara nglebokno ta? Sing nglebokno sapa aku tiba. Ada ning wis nek pancene peno nganggur ana kesempatan mbok dolen-dolen nanggonku ta utawa nang Mekartolo. Oh ngono ta. Iya. Saling ngene gampang aku meneh tak dolen rono. Lho gak ngono soalnya ndek sebelahku lak ana pabrik. Kono ana luangan kono. Oh iya. Iya, nek peno. Jero kok luangane jero. Cukup lagi mungker ngono kono. Ngomong-ngomong sing enak ngancam patiku ya. Seneng nek aku mati ya. Mati temen tak cucup bun-bun. Lho, gak sebelah pabrik ana pring petung didolok ketel ae iku. Kono sebelah Iya, kena gebeting ya. Lho, war tasi war. Apa? Dondomane sak kuat.
Iki mode. Mode apa? Wong tas ngene iki kunono apa awakmu? Gak mode kan maju. Ya gampang ning aku tak dolan rono anu ya. Ya aku saiki tak lunga sik ya. Iya. Waktu ana kesempatan mampir nang nggonku. Aku soalnya dinteni kancaku aku iki. Kanca sapa? Iki apa? Aku ate disco. Disco enggak? Disco iku apa? Dedis pinggir itu. Iya. Dah. Waduh, bawa nopo arek. Kon waduh Kartolo rek. Kon gak isin lho duwe tangga kaya ngono iku. Lho, lah isin lah apa wong nggo nyawa dhewe-dhewe. Lah aku lha apa ngurusi tangga iku. Nek cara aku duwe tangga kaya ngono, ya metu tak jirat. Lho, aja ngono. Arek iku playune nang jagal arek iku. Lek go nang pasar wis gak madolno. Jagal, lek jagal pancene duaginge. Iku ono lek 120 kilo ae. Lah wingi lak kepethuk ana prapatan karo lurahku di sapa? Iya, Pak. Ning ngene. Nang papakan. Wayung kok gak mambu wis duwe anak. Sing dadine masuk niku ne pancalan ya. Waduh. Yo apa kaya ngono. Kok gak duweni sebut. Arek ku lek di sisi durajak padha kan. Padha lemune. Lho temen, lemu. Lek anake ayu banyane. Wo. Karo. Ya iku lho. Lho iki fotone. Endi? Lho, aku nemu nduk laran. Nduk laran tak gawa. Masalah ya. Lho, anake. Anake lencir kuning. Iki masak foto mung gambar wayang ngene iki. Oh iya. Oh niku. Sing walike iki lho. Oh iya. Lho iki lho arep lho. Oh anake bangir iki. Temen. Lencir kuning anake. Wis tak kira dhewe. Oh dikira. Wis nek dadi bojoku. Wis makne dipites ngono. Lah apa maneh dipites iku? Wong gawe molot tok arene. Ya enggak sih, lek pancene engko peno seneng anake. Iya. Lek digawe terang-terangan, gak kira oleh wong mbokne durung duwe sisian. Kati anake dhisik. Ya gak kira lek wong kaya iku wong potongane kaya janggelan ngono kok. Nek kepengin mbokne kepengin apa makne kepengin duwe sisian, ha iki nganggur kebune Pak Sadi. Lek sisian brojol iki. Enak padha lemune. Wis, ayo diakal. Ya apa lho iki? Ayo dikasar ae. Yo. Iya. Di kertas gosok. Yo. Oh, gak ngono ngene lho. Aku tak omong-omongan barek makne. Mendayoh meron. Peno liwat tomburi, anak lah mesti ning jero kamar ae. Iya. Wis anu colongan ngono mari wis. Saya lek gak dioyok gak ndang oleh arek saiki iki temenan. Tapi nek ana apa-apa kon tanggung jawab. Lho ya ayo tanggung jawab wong loro sih. Ngono. Aku lak sakno peno ah. Iya. Iya temenan lho aku kadung seneng arene. Ngono ah. Iya. Nek ngono peno liwat tomburi aku tak medal liwat ngarep. Engko tadi sik carane nyolong arek wedok iku awan apa bengi? Ya bengi sih. Oh iya, kira-kira jam piro? Ya jam 10. 10 bengi. Iya. Wah, meripat rada rimang aku iki. Lho jam piro? Jam-jam 2 ngono. Jam 2 apa? Awan. Jam 2 awan. Kon jauh digepu wong sak kampung ya. Nggora wedok ya lare wedok gelem gak apa-apa gak gelem ta. Wis beres wis. Ngono. Iya. Ayo wis. Ayo. Ya ayo. Lanjut lur. Kastini lagi omong-omongan ambe Yu Maryam, yaiku mae. Sakmarine Yu Maryam nyengkre, Kartolo teko mertamu nang Kastini. Terus Kastini nang mburi. Ngale sing ngomong-omongan Kartolo ambe Yu Maryam. Dadak ana maling mlebu. Malinge ya Munawar. Terus ambil direwangi Cak Tohari, malinge dicekel. Ya apa akhir ceritane? Simaan sampai entek ya lur. Rame. Lah yo aku nek ngrasakno wong tuaku lak isin ngono ambek tangga. Ya apa lho kok iso gak gelem kalah mbek aku ya apa? Karepe aku iki dekek mburi. Kok gak nyebut wong dhek sing wis tuwa kok gelem ngalah mbek aku. Nek ana wong lanang nyander ae. Tin. Apa, Pak? Loh, Ya apa sih? kurang ajarin nemen kok. Wong karo mae lho kok iso diundang Pak lho. Awakmu eling nek aku wingi ngethok pring wingi mbok menawa. Aku iki bingung. Sing bener ku ya apa sih? Sing bener ya apa lah awak rumangsamu sing ndadekno awakmu nek gak aku kate sapa?
Lah iya, sampeyan iku ngrepoti. Engko nek wis aku gelem nyeluk emak dikongkon mama. Nah, kate apa iku nganut kemajuan zaman. Saiki ngene ya. Sewaktu-waktu mbok menawa ana tamu, nek gak ana tamu sih gak apa-apa awakmu ngundang aku mak, tapi ana tamu ngundang mami. Mami. Iya. Ket kapan iku? Soale mak wis gak usum. Sing usum mami lho. Alah, masih ngono mbok ndelok-ndelok po. Sampeyan iku lho brai ku mbok pisan ae lakar jarian tok. Enggak. Engko metu diluk jarian, mlebu maneh ganti sepanan. Kone aja kaya ngono iki kemajuan zaman untuk menjaga kesehatan lho ya. Mulane wong tuwa iki berbuat kaya ngene ngeling ana bapakmu wis gak ana, awak dhewe kan golek anu apa? Seger-segeran. Lho seger-segeran apane? Awak mau macam-macam lho ya nglokno wong tuwa golek seger-segeran padahal wingi aku ketemu seger ya gak iso seger ya. Sampeyan niku mbok nyebut po Mak, sampeyan ngono wis tuwa, aku iku lho isin. Tuwa lak wonge, ideologine sing penting. Sampeyan gak gelem ngalah blas kok ambek aku. Ngalah apane? Saiki apa kaya saiki wedak pupur awakmu wis tak cukupi. Lah saiki awakmu ndelok kaya aku ngene. Lah ya sampean lho kok iso bersih, ku sampean apakno sih? Lho ya apa? Lho mulane aku sing kaya ngene iki mbok menawa sewaktu-waktu awak dhewe iki oleh umpan. Wes sampean caplok ngono ta? Lho enggak, maksudnya kan ngene. Iki berkat kemajuane kaum wanita saiki. Kaum wanita. Wanita. Kaum wanita sing kaya ngene iki senajan aku usia sudah lanjut, tapi yang penting awak dhewe kan memelihara wajah. Iya. Wajahku nek dijarno biyen nak delok sing temen kaya iku sing darane sayuran pare lho. Lak mbridut-mbridut ngono sih. Saiki kok iso halus iku diapakno, aku ki lak kepingin rota. Wingi diasap karo botone Pak. Iki sama, Iki dioperasi anggitmu. dioperasi. Lho, saiki maju zaman ya, saiki operasi plastik umume ya. Saiki wong irunge trepes, saiki dikepingin irunge di mancungno iso. Diapakno? Lho diganti irunge sapi kan kena. Dadi irung sampean iki irunge sapi ta? Lho enggak iki irung pasangan lho. Lah iki raiku iki nak biyen nak kendor ah. Terus iso singset. Iki ditarik nang mburi iki nggone nisore kuping iki ya kiwenenge ditarik nang mburi sret ngene. Ngarep kan kene kenceng ya. Kurang ngisor titik narik. Nah rene apa nek jebemblek kon. Ngomong ya. Ngosi ngomong aku. Sampeyan iki wis aku Apa? pegel ngrasakno sumpek lho Mas, sumpek temen aku. Lho saiki aku sajoko awakmu iki sering ana omah. Lah biyen aku sering coba luar Jawa, luar kota. Lah apa iku? Lho syuting film. Waduh. Syuting film. Lho gak krungu aku. Aku lah gak ngerti, tapi film Lho apa? film kartun. Kok iso film karton iki? Lho film-film cerita iki lho. Biyen nang ngene, zamane awakmu durung ana ya. Emak iki sik anu sik gadis. Iku sudah dikejar-kejaran kaum anu laki-laki. Oh, kan dadi kejar-kejaran bapak polisi. Lho ngawur ae. Dadi kembang ngamben. Lho, ya apa sih? Dadi kembange kampung kene aku biyen nanggen. Kembang apa iku? Lho kembang Jepun ya kena. Enggak maksudnya iku dadi primadonane wong sak kampung kene, Pak. Waduh, mosok, Mak? Lho main film Tarsan Kota kan main aku biyen. Oh, Tarsan Kota iku. Sampe dadi apane iku? Lah sing dadi bajul lah aku. Mosok dadi bajul iki lho. Lho ya apa ngene. Sampean ojo gelem dadi bajul. Lho, Iya nek kepethuk wong berburu ae. Iya. Tembak mati. iya sing gak enak ketemu bakul jamu ya. Lah iya nek ketemu bakul jamu. Ya dijopok iku ne. Coba apa? Ya iku lho dijopok. Joko apane? Tangkure kon. Sing gak enak lah iku aku ngomong ngono. Pak, Aja macem-macem kon niku. Tas iki ana tawaran ngono. tawaran apa? Takon aku, anu ses, panggil aku sik ses dekan. Oh, waduh. Mbok ses kretek, mbok ses. Panggil aku ngene. Mau enggak main film? Ditawar ngono aku main film. Terus Mak ya apa? Aku ya gelem ae ngene ngomongnya 1 jam 4 juta. Kok 1 jam 4 juta? Lah iku aku dhewe heran, 1 jam ini adegan apa kok 4? Adegan ranjang udah pernah aku wis tau. Adegan gredu. Kok sok gerdu lah apa? Lho aku biyen critane Joko Gredu diperkosa wong liwat. Sampeyan iku. Enggak maksudnya kok diperkosa awakku enggak batinku lho diperkosa ngono lho. Diperkosa karo wong liwat di dalan-dalan. Drama. Waduh. Enggak iki anu honor filme. Oh. Honor ya apa sih? Horor ta? Humor. Ya horor. Oh, iki. Horor ya horor. Sampeyan dadi apa? Lah ya iku aku critane digaje anu dibayar 4 juta iku. Heeh. Ditarik truk teko nggone kebon binatang kono.
tekan kene ngene Kota Madya. Lah iya. Apane tutuk Kota Madya trepes. Gak nrimo dhuwit 4 juta awakku wis game ya. Mangkane saiki sampean wis tuwa. Wis Tuwa. pegel mbok ndok omah ae. Gregeten kok tak kurungi. Lho aja kaya ngono, wong tuwa dikurungi. Lak malih neladungan malian. Iki mangko Om Slem gak ini? Om Slem sapa sih? Iku lho Sleman. Sleman Porong lho dalan lho. Ngomong-ngomong Om Slem. Iku ya tek sampean ta. Lho biyen iku aku biyen. Iya. Kok akeh sih? Lho anyene aku niati koleksi kok. Iya. Bek sapa arek-arek mbok menawa rene tak sapa-sapa ngono. Gak ono iki. Saiki nek ngono awakmu siap-siap lah toto-toto njero kono kamar. Apa? Iya aku tak toto-toto sih ya. Lah sampean toto apa ganti maneh, Mak? Lho enggak aku nek nganggo rok iki keringetan terus. Lah ganti rok apa maneh? Ganti rok abang terus rambutku tak ganti meneh. Ganti apa? Wingi rambut pasangan. Saiki. Wingi tak pangan asu. Lah sampean rambut pasangan gak tau dicucekno masih ngono lho ana cucine lho, Mak. Lah iya aku tak ana sewaktu-waktu ana tamu aku dibilangi ya. Ya apa nek nyeluk? Mam. Ngono. Ya aja mampet. Nemen wis, nemen wong tuaku. Ngun. Lho, monggo. Lho, Cek. Tak tolo. Kok sendirian? Sendirian. Goleki sapa? Goleki aku tak, goleki gajah. Lho gajane wis ngombong apa si Ucul ya? Sampean perlu mbek sapa sih? Yo perlu medaya sakanane masih. Tak temoni ae ya. Yo iki paling tepat lek iki aja. Iki kok disembur ae aboh aku. Ya apa kabare? Ya kan apa-apa. Aku wis sumpek ngrasakno, sungkan ambek tangga-tangga makane anggur aku sing gak tau metu. Ngene mari, yo makmu iku semproten gas yo. Terus, Maro bengi coreken ya. lan kok banget aku ki masih ngono-ngono wong tuwa cak to lho. Ajane aku ngono yo ngeman, saking mak dhewe sing gak nurut. Monggo iku terus tetep dadi mertuaku ngono. Sampeyan apakno? Wis gampang iku. Diapakno sih? Dol eceran ae daginge ya. Aja ngono ah. Elek omak ya membahagiakan aku. Ngene lho ya, tresnamu iku mbak aku wis apa no. Satu blak wis. Aku iki monggo tetep dadi mbek kono ngono wis gampang masalah mbokmu wis gampang. Diapakno maneh? Engko tak tak uncalon nang pacet kono. Wah, aja ngono ta, Ya sakno. cek ngungu petik horen ngono kono ya. Cek iku lek kanggo ngono-ngono iku pancene utun. Ngene iki ya nek krungu suarane wong lanang lak ngopeng ae ning jero. Ngopeng ae. Iku gak dublek sih iku. Ya enggak. Sik tengen ta? Ya krungu ae. Nek krungu suarane wong lanang masih teko ngene Wonokromo kene. Krungu. Bek kliru jamune bek. Ki. Sapa bane iku? Sapa sih? Wong aku ngomong dhewe kok. Aku adus aja oleh ngintip. Ya ngono iki lho. Iki jam piro mbokmu adus iki? Wong jam 10 bengi kok adus iki lho. Ya ngono. Ya ngono. Masa tau ngene njaba. Iku lek ngene kamar mandi ya. lek adus yo aja oleh sabunan biasa. Sabun apa iku? Kon golek tir iku lho. Wong wingi tak takoni kok, "Mak, apa sih? Iku perupa sampean saiki kok iso ayu bersih. Aku mari cuci muka." Cuci muka ndok endi? Ngene blombangan kok. Aku iki lak takon tak kok iso ayu wong aku anake ae kalah. Dek kok iso braine koyo ngono. Tapi maju panjene, maju mbokmu. Gak tau mundur. Iya, sampean iki. Lek gak disuruh barek wong kampung gak mundur arek. Sangatno slender ta. Sapa bane iku Tin? Wis dah metu ta aja bengak-bengok ae waduh. Aku ning merokku digawa arek-arek. Aku ya kok gawe apa? Mosok pangling barek suaraku, Bapak. Tin. Nek iki Lho ya wis kok langganan. malah kok langganan kok disiki malahan. Lah mbok lah gak uman malah. sampean iku lak nyerang terus. Ngalah barek anake yuk wis. Ngalah apa maneh wong saiki atik ngalah kari temenan aku. Aku ono perlu aku rene. Perlu apa? Ya perlu karo peno. Lah nek perlu karo aku ya ngomong langsung nang aku nang kantor apa nang gone endi. Kantor endi? Nah kantor pos dan giro. Ah, ora. Kok langsung anakku kok ngono. Iki ono barang. Barang sapa? Lho barang sapa? Ono barang didol kok barange sapa? Lah ya sing di barang lho sapa kono. Jare pene iku jeragan sembarang iki ono wong dodolan Lah karo. sing didodoli. Didol.
Lah aku lak takon. Mak iki ditakono mesti bagian situ. Ya sing didodoli apa? Sapa gelem didodoli? Lho sing dodol lho sapa? Sing dodol iku Kang Man, kate dodol nang peno. Iku ana bekupon kate didol. Ya tukun, Mak. Tukun, gawe nanggrem. Gak mesti kok aku iki. Panjene aku sembarang sih apa tak golak ana bekupon tak tuku yo kan. Ya ana becak rusak gelem. Gelem, tapi bekupon iki kadane pirang persen. Rusake apa? Iya. Rusak ya wis nemen duduk bekupon. Apa? Becak rusak gelem. Oh becak rusak ya gelem. Motor rusak, Motor rusak ya gelem. wong rusak. Ah ya iku sing dandani sapa. Omonganmu sing enak apa? Lho lah iya. Lho anak peno nandi, Mang? Anu ambure sik enggak Oh, anu. wedi. Akeh tin gak wedokan tin. Wedokane. Iku lho sing deling lho kopi. Wedang. Gak usah aja godhok wedang Dik, godhok ketima ya Dik ya. Ge nyolet lambene mbokmu iki lho ya. Omonganmu Wedang apa Cak Tolo? Wedang apa? Wedang kopi, sak cingkir tutup, kari adem ya, gak melok ngombe. jantung hati, Gak iso nutup, kari senenge. dipangan acan. Lah ya apa wis pelu ya. Pangan acan iki ya apa? Lah suarane wong untu wis graulan ya malah acan. Wah. Iki mang pakaian tidur ta iki. Iya nganggo anu. Lah kok ge ngadeg pakaian tidur. Ngawur ae pakaian tidur kae gawe turut tok. Lho jare pakaian tidur ku pakaian turu. Iya tapi kanggo turu ya kanggo ngadeg omonganmu. Sembarang awak dhewe kenek kanggo ngadeg ya kenek kanggo turu ya kenek kon. Kok wis potong barang sih rambutnya. Lah iki mau wingi teko salon pas. Salon kok lagi nembel-nembel iku. Iki goblok lho. Aku nang salon kap salon. Oh nangkap salon. Tapi aku nggo dhuwit pas jadi salon pas ngono. Sing dipotong apane iki? Sing dipotong. Sing dipotong apane? Ya rambute no. Wo lah, kok gak kupinge dikatutno pisan iki? Iki lho kok terus ngene. Iya nek ana kuping dikatutno lah karo garujaan ya. Untune miji timun. Lho ket biyen lho. Lho, iku ono kelore. Kadang-kadang ya katutan jagung hari kan. Omonganmu. Mangan sego jagung jangan kelor. Sego Iya. jagung. Oh. Lah mangan sego jagung yo nang Jombang kono. Waduh sombon. Apa? Saiki Apa? sombon. Nah. Jagung. Sumbun. Kon omonganmu pating Eling. pecot. Jalan lasen. Jangan ngono kan. Aja ngar nostalgia. Apa? Noling ditambek angkatan laut. Ya gara-gara awakmu kon. Mangan sego goreng diseret arek-arek. Lah penyonin salah. Sarapane sandal kari. Macam-macam ta lo kono ngeling sing enggak. Wis ngene lho yuk yo. Iya, apa? Iki ana wong ape dodolan cuma peno sing hati-hati dinane iki yo. Wong wingi lak ana opiak-opiak nduk ki kulon kono ana wong kelangan wong gedhe guling digawa mbak arek. Gedhe guling lho dicolong. Maling iki. Lho ya apa? Lah yo kok kebangetan wong gedhe guling lho regane piro nggawane yo angel gitu. Lho lah sumur ya digawa takno. Wah kono ngawur aku. Iki lho sing ge ngompo ana strume kok apa jenenge? Draun. Ku draun lho. Draun lah apa Lah sing dikumpulke niku. Iya. Draun. Ngawur ae. Iku draune wujud. Dragon. Mulane sing hati-hati yo. Aku ngilingno. Aku sakno. Bab nono barang ilang barang lak ngesakno. Iki dina apa sih? Iki nek gak salah ya Dina apa iki? Sabtu Pon. Oh, Sabtu Pon pira Sabtu Pon? Sabtu Pon piro kabeh piro aku. Yo ndelok ae saiki piro aku. Soale Lah digawe pira enake? lah nek pokoke gak rugi ngene ya. Mau tak ndek 35 ya apa? Umpamane 72 kok ngono. Iki lak padha gendenge iku rek. Lah wis biyen padha gendenge kan. Wong dina kok iso nyang-nyangan lho. Iki jam pira nang akeh hansip rene Bos Moro ditangkap aku. Ngene ae Iya. babah wis ana. Pokok soal iku tanggung jawabku. Iya. Sewaktu-waktu mbok menawa kon ditangkap karo aku. Iya. Lha iku kan rezekiku. Wah, ya mati aku. Wis tak gak apa-apa lho wong ditangkep ae lho kon lho. Lho aku lak waduh lah lek bojo ngene wong tak goceng sing ruh waduh bojone Mariam rek. Iya. Wong sing lanang ganteng iki wedok rodok semong sing gak ero teko doan lho nggawa celeng arek ngono. Ngomong-ngomong nek teko mburi kaya celeng ngono. Teko ngarep kaya babi kan padha ae. Padha ae ya. Oh, Aja kaya ngono gak apa-apa soal iku lah. Aja gak gandolan lho. oh kok kondolan. Ya numpak oplet lho. Oh, wow. Iki
tip iki gak kanggo tak gawone. Kon aja anu wong wingi wis njaluk gramapun saiki njaluk. Arek iki angel, pretel-pretelane angel Mas iki. Lho gak pre-pretelan. Saiki panjenengan sing ulet, arek lanang saiki kadang-kadang yo ngomong. Wis ono ae iku lho. ono ae. Ngepil ae. Aku dhewe keseringan dipil wis wis. Male gak iso ngepil lah. Iya. Saiki aja enak-enak lawang wis kok kancing ya. Apa keadaane situasi saiki apa? Lho, apa? Apa iki? Sing ndi? Gembrengeng. Lho gembrengeng. Apa wetengku iki? Lho ora apa. Lho kon Lho kok akeh temen? Sik. Eh, Suarane. lho. Kok akeh temen apa iki? Anu mesti Delok. cikar liwat. Cikar. Lah apa cikar liwat? Delok niki lho, delok. Lho. Oh, Lho. lho. Maling. Lho. Maling. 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 Maling kok dilagokno ya apa sih? Jono iramane kon niku. Lho, wis jelas iki wong salah iki. Wong salah. Wis tututono. Tak tututane ya lho. Tututono. Maling. Lho, tututono ayo. Aku tak golek anake Mang, anake Mang. Tak golek. Wis apes dadak wis. Kait sikile tak junjung. Dadak ketetep amben aku Mang. Bareng glodak wis. Dadak bedes belek iku Mang ngeruh. Wah aku melayu sifat kuping. Wah iki nek gak melayu terus diawulno maling temenan aku. Pompong durung lae kono senter, ono sentolop melayu ae sing bawanter wis. Saiki yo sampean dogo sebelah wetan. Awak mantenan iki. Awak nek gone iki yo tangitan yo. Waduh. Iki malinge ya. Lho, Pak. Maling ya maling. Pak, kenapa, Pak? Ketara awakmu niku. Wong kok ditobrok maling, Pak. Jibrat lumpur kabeh. Pak. Pak. Lho. Ndi yo. Iki malinge. Sinten iki? Lho, wong iki wedok celuk wak. Lho. Sampe niku. Lah yo, pernah ku lah apa ganti pakaian ireng iku? Lah wong aku wong bengi-bengi karep kanggo patroli aku ngono. Jar kula Pak. Gus niku wau mboten salah Ngawur gelem. ae kon. Yo napa enten apa niku wau? Lho maling. Iki mau Kartolo mrene dadak ana maling ing njaba iku maling ngono. Lho sing dibetok maling napa mawon? Lah sing digawa ya malinge. Lho. Kok digawa maling kok? Maling mlayu nggawa maling, nggawa sapa malinge. Ngawur ae. Sampeyan iki kelangan napa sampeyan iki? Malinge durung nggawa. Yo, jange ngono sing dicolong anake yu iki ya terus konangan mlayu. Lah iki nguber maling sing makne iki anake aku sing nggawa. Lho lah maling nggawa sapa? Mbok karo. Lah ngono gak kok omonge kon nggawa aku lah ngono. Ngomong ae. Lah saiki anakku karepe sing dicolong jange anakku to. Iya. Lah saiki malinge gak oleh apa-apa. Malinge mlayu gak nggo apa-apa lah goblok lah boleh aku sing oleh. Malinge mati dobel Pak Yu. Lah saiki dober saiki malinge mlayune nang ndi? Saiki golek ono. Ngedul. Lah nek ngidul aku tak mlayu ngalor ae. Lho. Lah dhewe-dhewe, Mak. Engko ketemu e kono. Ya siapa iki sampean jaga ta? Kula jaga niku wae, bengi niki kula jaga. Lah kok gabul bletok. Lho niku ditendang maling kok golong koming niku wae. Wong jaga tendang maling ya golong koming. Ya kebuangeten Jawa kok sampe ketendang maling. Didelok kono dienceng. Dienceng. Apa? Pak Yu iku kok dhisik njaluk gendong. Lho iki Pak Yu. Apa? Kula sampe gendong mawon nggih. Kon ngawur arek. Ya kene tumpukan papat kene. Ngawur ae. Iku lho. Lah, Coba. lah iki rupane. Kempul-kempul sarung. Bapak tak tuturno jak kecekel jak kapuk. Iku lho. Ayo rene. Ayo, Ayo rene. Ayo. Rene. Ayo. Ayo. Iki maling. Aku ene. Ayo kan. Lho, kok iso lho awakmu? Lho, War. Kok iso maling ngono kene lah ngono. Sing maling sapa? Lah iki mau dadi kejar-kejaran, Kok sampe ngomong-ngomongan Pak kali maling ini apa sih? Engkale maling lah iki mau nawar ini kok. Lho, aku arek ya. Lho awakmu Pak. Aku mlebu niatku gak maling. Lah apa? Njupuk.
Ya padha ae, War. Sik familine kune. Maling karo Kenapa Wayu niki Wayu sampean Saiki ngene ae wong jenenge berbuat sing gak bener ya. Niate takokno lapo karo. Aku masa njupuk donya brana peno masa. Tapi kan iki wis anu menurut peraturan gak boleh melanggar iki jenenge. Ya wis ngerti. Awakmu kudu dilangsung nang kantor agraria. Niatku ngene, aku ngaku terang-terangan. Apa? Aku iki niat ya sing tak jupuk iki men duduk donya peno, tapi anak peno. Lah terus anakku Karepku tak colong. Kate diapakno aku iki. Ya, Tolong iku kate diapakno. Ya dibrengkes ya kenek. Kok dibrengkes sih? Niatku iku tak rapi. Awakmu kudu seneng ambek anakku ngono ae. Ayo apa? Oh, enggak, aku wis petek iki. Lho. Wek sapa? Cek. Lho lho. Wong sing duduno mang aku. Ya apa potonganmu kaya ulet-ulet kluwe iki lho kon. Warek kok bules iki ya apa kon iki? Lah iki kate kok colong aku lak gak uman. Lah nek terus arek iki kon kawin, aku iki lak nganggur aku iki. Wis ta ngene ae awakmu aja kuwatir ya. Siti ini oleh tolo. Kan enak kesempatan iki ana serepane ngono lho. Wis ta gak apa-apa. Tolo. Lho, iki padha karo mangan pung beneman lho aku lho. Wis gampang kesereten aku iki wis. Ngene ae war wong iki ya wong jodoh gak kena semono wong. Iya yuk. Awakmu lak wis tak ancam aku. Wis zaman kaya ngono ganti saiki awakmu kan tak eling-eling ngene war wong jeneng awakmu iku wis kudu tau seneng tak senengi tapi durung kena barang saiki wis kecandak. Kate lapo peno sih ayo ngomong. Bantingin mari, Mak. Lho saiki awakmu jawab ayo. Wis wani nyeraoti bangun kok bongko lho. Ayo iki wong wedok tak tersan iki. Lho gak ngono nek ancen awakmu kepengin nyoba aku ayo Dik padha lanange. Keliru, Mak. Keliru ya. Wong nesu ya keliru kalau Wak, Wayu. apa? Sampeyan iki wedok ta lanang Wayu kok enten brengose Wayu. Ya ira-ira dhewe nek kepengin nyoba kono. Lah ya wong wedok liwat sak menjalin ngene. Ya apa? Ngene, sarene penek iki ngirotini gak kena wong ancen iki usir-sir aku ya. Iya. Wis mesti babone gak apa-apa ya. Iya, Oh iki dereman iki lho temen. Tapi terang-terangan lho, aku mulih dijak mulih nang omahe Ning ya. Gak suwe no iku lho. Apa? Seminggu TBC dadak aku iki. Lho, gak apa-apa nek ketane wonge kaya keras kaya anu tapi lunak. Lumer. Lumer sih. Tapi lek ketindian ya ampekmu kumat. Wis rayu sih coba kepinru rayuan. Ya rayu entah aku pisan-pisan rek. Mosok ana 10 tahun gak oleh rayu-rayuan iki. Aku iki ngerayu makmu, Din. Iki mak iki haus darah. Lho. Apa sok Dracula aku. Meden-medeni. Kartolo, aku aja sama ngerayu lho. Jempok tanganku tak empakno ndek pundake. Wis darahku terus turun ngono. Tapi lek peno kena rayuan iki yo gak mesti gak tuh iki. Kata-kata mutiarane. Tapi biyen yo aku wis seru. Biyen ku sobone tero penyinden biyen. Iya. Eling sindenane. Oh, biyen wis lali ngono. Oh. Biyen aku ya tau nyinden. Ya. Mosok nyindeni wayang ket biyen lho. Ket sore nganti esuk mara besan terus. Mara besan mara bangun terus. Ojo dolan Lan wong pri. Iya. Ngono. Biyen endi ana ngono iki. Terus Endi ana wong mati apa urip? Urip. Endi ana wong mati ba. Iya. Linyang donya nana. Malah keliru. lakrak gak karuan. Iku biyen saiki wis lali aku saiki seneng disco ya dadi ya. Iya. Wis saiki ngene ya. Aku tetep oleh iki, lah menawar tetep oleh ning iki ning Mariam disikseni hansip iki lho. Kula niku wis perbanyu sendel niku wae. Dadi isone kawin mergo ubur-ubur maling. Tapi gak apa-apa kon kawin yo nang kantor Kenaipan dene makne iki tak kawin jadi nanti. iki aku gak nang Kenaipan yo gak nang gereja. Pas kula mawon nggih. Lah napa? Kombonge pitik mawon. Sampeyan niku wong ngawur mawon sampeyan. Wong kawinan kok ngene kombonge pitik napa sih? Anu wong teng pos kula mawon. Oh, yo napa lak tangkepan kula niki. Anggo pitik heoren ya. Ngawur ae wong. Terima pitik talkun. Ngene kalkun kaya ngene notole awakmu lan. Aja ngono tamakku dielek-elekno iki. Lah iya aku kaya ngene ae. Ya ning terang-terangan pemung durung bojo, jange dadi bojo aku gelemis. Iya. Tapi omahe ayo dhewe-dhewe.
Omahe Dede ku disindengi wong rumah tangga ngawur. Lho gak ngono, anak peno sejekno, peno mbek aku siji ngono lho. Wis yo manyar ae lho, yo manyar kaya pawonane wong obong boto lho dinggoni wong loro. Wong seneng-seneng kok nek Sabang kabeh. Waduh mepet ae. Kabeh tak kidungi kok. Iso aku. Iso Oh, ngidung. iso, sik kok nabuh kono lon. Yo ayo Makmu iso ngidung Tin. Iso. Iso. Tarik suara, Mak. Waduh, sikile dijunjung bareng. Jangan krokot, jangan alor, jangan begitu. Jangan nyalur, ngeri dhewe. Tarewangi Mas, duduk sumur kari jerone, ora melo ngombe. Tarewangi Mas, tara kumur kari senenge, ora melo dowe. Wis tekan sakmene ya Lur, cerita Yu Maryam oleh Jodo. Sampai ketemu maneh di cerita liyane.